mandat bebaya mamala tan kinaya apa beben pepeteng tan kena pang wetan sempurata mumpung iki diparingi udan, Nduk. Ya, Mak, ya. Ngendikane para kiai kae kala mangsane wong ndedonga ki bakale dikabulake karo pangerane lamun ta pinuju ana tumuruning riris utawa tumuruning jawah. Ya, banjur ndonga karo sapa? Ya ndonga marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat, ndongaake kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kene. Oh ngono. Dongane piye, Mak? Dongane ana sumur ning pinggir sawah. Muga-muga wong kali pancur kabeh diparingi berkah barokah. Amin. Lungguh ngarep yen numpak sepur. Muga-muga kabeh wong mbamban kerep sehat panjang umur. Ana sumur ning pinggir kebon cengkeh. Muga-muga kabeh wong kali pancur diparingi rejeki akeh. Lungguh ning ngarep hawane panas. Muga-muga wong mbamban kerep utange lunas. Ana ula mangan walang. Pancen yen Mbah Trima pinter yen kon ngenyang dalang. Ngono ya, Mak. Iki awake dhewe luwih dhisik matur nuwun karo para panitia sedaya. Iya. Mligine Kang Mas iki mau sing kepareng penekan bot-bote arepe ngayomi ben sindene ora kudanan. Iya. Sing penekan mau. Aku wis was-was, aku wis semelang, aku kuwatir merga kono ki nggon listrik lho Nduk, yen nganti ana apa-apa lak ya awake dhewe melu ketiwasan. Iya.
wabil khusus dumateng Kang Mas Kalawawi ingkang kepareng penekan wonten ing tenda enten terop mriku mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi, Nduk. Sembah nuwun, Mak. Iki dalam rangka tasakuran utawa kaprahe diarani bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan. Ya, sing mapan ana ing Kali Pancur, Kampung Kali Pancur, Kelurahan Bamban Kerep, Ngalian Semarang. Ewadene yang menjadi penyelenggara adalah RW 3, RW 5 Kali Laladan Bamban Kerep lan uga RW 4 Kelurahan Kali Pancur. Oh ngono kuwi. Ketua panitia nenggih Mbah Trimo Atmojo, selaku sekretaris nenggih Bapak Sutriyoso. Bendaharane ya kuwi Bapak Suwardi. Lan hebate ini adalah kerjasama yang baik antara pemerintah Kota Semarang dan juga warga masyarakat di sini karena terwujudnya acara bersih desa yang digelar sangat luar biasa karena swadaya dari masyarakat dan juga bantuan dari pemerintah Kota Semarang. Weh ngono kuwi. Elok. Luar biasa ya, Mak. Kaya mengkono kuwi lan mau dawuh saka panitia supaya para kadang-kadang utawa punden sing kepareng ngestreni selaku panitia ki ya diaturi asmane siji mbaka siji merga ki sangat berperan. Iya, ngaturke panuwun dumateng Bapak Agung Susilo SE selaku lurah wonten ing Bamban Kerep. Ugi dumateng Bapak Anggun Budi Pramono Esos MAP selaku lurah wonten ing Kali Pancur. Penanggung jawab nenggih Bapak Sukirno Ketua RW 3 Bamban Kerep lan ugi Bapak utawi Mbah Trimo Atmojo Ketua RW 5 Kelurahan Bamban Kerep, Bapak Sarbini Ketua RW 4 Kelurahan Kali Pancur lan ugi Bapak Parjo Wiyono SH selaku penasehat. Pak Sutriyoso wis tak aturake mau lan ugi sinengkuyung dening kabeh para panitia wabil khusus selaku penggalangan dana ingkang dipun pandegani dening Bapak Suwito. Wah, kaya ngono kuwi. Ngono kuwi, Nduk. Lan aku kelawan kowe wajib nderek nguyung-nguyung anyeng kuyung adicara bersih desa sing digelar ing ratri iki. Ngono ya, Mak. Mergo ngene, Nduk. Sing jenenge bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan ana uga sing ngarani bersih dusun utawa merti dusun. Kuwi mujudake adat utawa tradisi sing ditindakake dening piyayi tanah Jawa wiwit jaman Noma kuno. Sing intisarine ya kuwi para warga masyarakat ngaturake syukur marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awit kamurahan lan uga kamulyan kang wis diparingake. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing mbedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Tradisi iki sing dadi jati diri utawa identitase wong Jawa. Oh, kaya ngono ya, Mak. Lah, kejaba saka kuwi bersih desa dadi ajanging sedekah sing ditindakake dening para warga. Sedekah kuwi lak weweh ingkang awujud apa wae ingkang bisa maremake marang wong liya. Mula bersih desa ingkang ditindakake dening para warga iki mujudake amal sing becik merga bersih desa sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing kepareng rawuh ana ing lokasi lan uga ingkang kepareng mirsani lumantar streaming YouTube. Oh, kaya ngono kuwi. Mula janjane yen digandhengake utawa disambungake karo tuntunan agama, sejatine ya gandeng, sejatine ya sambung. Mung ora secara langsung. Tujuane ana pira wong bersih desa kuwi? Yen sak ngertiku tujuane wong bersih desa kuwi ana telu, sepisan syukuran, angka loro sedekawan, dene ingkang angka telu dadi ajange silaturahim sing nyatane telu-telune mau diperintahake dening agama. Oh ngono. Lah, mula supaya tradisi iki ora tabrakan karo agama lan ora didoi karo para kiai alim ulama,
aja nganti tradisi sing becik lan luhur kaya iki diseni karo kegiatan sing negatif lan bertentangan karo agama no. Kaya ngono. Hebat sangat luar biasa dasare ing laladan Kali Pancur Mbamban Kerep kene iki setiap tahun mesti nganakake bersih desa tururanate ninggal wayangan nadyanto dalangi mesti solan salin dalangi mesti gonta-ganti ora apa-apa sing penting tetep ngurip-urip budaya iki sebagai bukti pendak tahun kok piyayi kene iki nanggap wayang terus dalam rangka bersih desa ini sebagai bukti bahwa piyayi Mbamban Kerep Kali Pancur adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Wah iya ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi. Wajib diacungi jempol. Kaya ngono kuwi, Nduk. Luar biasa elok lan banget. Iya. Lan inti sarine meneh sakjroning bersih desa awake dhewe nyuwun marang Purbane Hyang Agung kejaba muga-muga resik desane resik kampunge uga resik penggalihe warga masyarakat sing lenggah ana ing kene lan wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasaning jaman. Ing laladan kene tansah manggya hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujute kesehatan lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ora
kejaba saka kuwi sagung para pepundhen panitia uga kepareng kirim nawala sing surasane ya kuwi ngersakake lelagon kangge jampining sayah. Oh iya, kanthi dawuh katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi. Kawula request utawi nyuwun tetembangan kagem panitia apitan bersih desa Kalipancur dengan moto utawi tujuan jaga kebersamaan sing dikersakake tembange siji Kembang Rawe, angka loro Saping Gunung Jenggleng, angka telu Sri Huning, banjur Podang Kuning. Wah iya. Saurunge ngaturi bintang tamu diwaca dhisik, Nduk. Mergo sok-sok iki malah kelindran ra kewaca. Ya. Ya ngaturake pamundhut wabil khusus teristimewa saking para pepundhen panitia sing nyatane ya sangat kompak, solid, cukat, cakut, trengginas, trampil. Tur piyayine Sembodo dalange rong nganti tekan kene rong dina kepungkur wis dilunasi kabeh sak bintang tamune. Ya. Matur nuwun ingkang tanpa upami. Sri Huning luwih dhisik merga iki karyane Bapak Haji Sukron Swanda. Ya. Banjur sing nembang ya mestine putra mantunipun Mbah Sukron Swanda. Ya. Ibu Sukesi Rahayu. Kowe tak kepruk lho karo bojone Diar lali kowe. Aku anggere di kerubung sinden ayu-ayune karo bojo gampang lali ya lho. Ibu Sukesi Rahayu. Monggo Bu Kesi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bu Kesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ki Cahya Kuntadi. Niki jenengan pikantuk mandat saking para panitia ingkang dipun pandegani dening bendahara kita Bapak Suwardi supaya ngaturake Sri Huning. Nah niku. Inggih. Mangaturake komplit wiwit saka bawa sak langgame pisan ngoten. Mangga diaturake Asmarandana Sri Huning. Mangga. Putri Kang Sulestyen warani no Sri Huning Mustika Nano labuh tresno prapteng layan. sekedap menika wonten ingkang kepareng paring wara-wara kagem ingkang kagungan kendaraan utawi mobil Avanza putih kanthi plat nomor K1226 apa IA apa iki? IA. Oh jojok nek anu Mbak Kiki. Lah kuwi Avanzamu Mbak. Kon mindah sapa ngono? Ayo, supaya geser. Nggih, mergo wonten ingkang badhe miyos. Ayo. Wah Mbak, sapa ngono Mbak? Aja sampean sapa ngono. Nggih, sinten ngoten. Larsa apa sapa ngono sing mindah. Ayo nggih. Iki caksi lover adoh saka Pati. Mula plate K dheke. Ayo. Wis piye carane ngono golek Pak Rohadi? Ampun jenengan ngudan-udan ning kono malah dikroyok wong pirang-pirang kok. Ayo ngono kuwi. Heeh. Ya Bu Kesi.
Nano Babila Wirat Maya lalo Rangira Sri Huning gugur mongko musti kaneng matur nuwun monggo sak langgamipun Bu Kesi ya Sri Huning mesti kotuban laku tresna tuwen sadaya bakti marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja anantara brakti Sri Huning datang grahita kang rinoso kadange pribadi Wiratmaya putrane sirna lanjut serampat Mas ngormati Mbah Waloyo ya kan jumeneng nggih monggo Mbah olahraga riyen Mbah alon-alon Mbah Lihat
Nadyan Piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waloyo, elok tenan iki. Niki jagani jenengan lek kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marai nggih. Alah wong kula niki waton obah mawon. Nyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih, matur nuwun. Bisa gawe bungah insyaallah dadi berkah tumrape Piyayi Kali Pancur. Amin, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaulit sengan kasarasan tuwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah kepareng pinanggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lek ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepethuk dadi nggih. Piyayi sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika ngopo-ngopo ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten mung dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi kok. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lek ngijapi mbok wis meteng 3 sasi mbiyen. Ning ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan sampean ku anyar. Mengkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi ya ndras tok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloyo? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu-antu Piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten. Upami napa niku wonten Jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang yang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa Jawah niku Jawah barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan. Mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula rak Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten Piyayi sinden-sindene Waranggana ya jos-jos mengkono bukasi. Wah, matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbak Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh ke anak kula niku isane gur ngenten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan, nek kula kledekne siji ngoten pripun? Anak saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Nggih, Mas kene. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Rahayu kene. Nggih. Nek ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Wah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turu we tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak duke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gergeten kemule tak lempit ngoten. Tapi mah ketok kabeh lho, Pak. Ane ra ya aman nggih. Iki ngisuk Kang Dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi. Niki
niki mboten gedhe nih biasane niku cilik niki tempat jenengan gedhe dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak mung pisan kepethuk etok kok sampean. Niki anak kula ya loro. Kene gek ngadeg kene. Sisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah ndarani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh, pinter-pinter kabeh. Sik karo ini beda iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalé ya. Oh iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok kuwi. Oh iya melu ta, Pak? Melu. Melu tunggalane. Pati uripku ki ning kono. Melu kene ta, Pak? Ning sik sembodo anake. Lha napa? Nek anake kula job tanggal 10 ning Kali Pancur siap tenang kabeh lek bapake kula nyuwun DP-ne 2.000. Ngene kok diomongke. Lah yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya, Pak. Wah, tenang. Gen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih apa piye sebelum pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah iya. Elok. Kon kamar mandi? Heeh. Ben piye? Lah engko nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Iki mesti moduse bapak kuwi dipasangi CCTV. CCTV neng kamar mandi kuwi engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak pateni clek. Ning angger kowe karo iki mlebu tak gedhekke. Tenang ra. Soale niki selemer Bu, cok nyolong sabun. Ora guyon. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Bapak Ibu, ini kula sowan kaping kalihipun. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip saka Kowe aja ngono, kowe tak dudui ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system? Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi isane banter mergane apa? Mergo ana listrike. Ora. Ana powere. Sapa ora? Lah apa? Sebabe ana ese. Maksudnya Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ra ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Ah napa nggih? Nggih, saestu kau diantu-antu kados pundi supados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kali Pancur mriki. Nah, pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali. Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora. Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? Amen curahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Curahan got lho. Ya ora payu. Mulane ku dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok tak nyanteri bapakne to. Pak ndonga, Pak, kangge masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun. Amin. Nggih. Esuk ge wayangan meneh ya, Pak ya.
Ya pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang kinayuh, sembada ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane iki sing ngidumnya kok dadi Elisa. Nyobet pisan-pisan kok diwali. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Caping Gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur yo an. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kok dhisik yo. Saiki Caping Gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. Beres. Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin Handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah keteprek, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene ping dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Nyata Gus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngeyel. Mosok pengendang Mas Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kek mangan apa? Kek Lah ngene. aku wis mangan blok gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh, konang. iya. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Lah, bapak iki lagi mumbul lagi kok tibane iki mak jelek ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah iya Mas. Bapak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak naik 15. Wah. Molas. Ngapa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggon ning ndi oleh wae. Pak Siri kukuli ya Mbah ya. Lah hukume nek kukul iki nanggon pipi, apa bathuk, apa janggut ngono kok dadi nang ngisor barang ngono kukule. Iki kukul cerdas milih kon. Yen memajang Suarane anakku sing siji. mengkaro nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Lah gini, coba. Lah
Coba Pak, coba Pak. Sik piye iki mau? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang lewat. Ayo. Rasa nggo efek ngomong. Iya. Ya apa cepet. Terus Pak. Aku ki meng nyontoni Lah malah. aku ra iso. Coba Mbak, kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. Bapak ngene lho. Piye? Piye? Kaya Baleni, Bapak. Pak. Kembang lewat. Apa? Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ra iso lertek. Lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe ki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Iki ngisor ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Kembang lewat. Lah ibu-ibu iki ndang guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? kok Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Kowe tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Wah, aku ki muni kembang lebae, ngono ku iso gawe teras iso banget. Iya, teras. Wing mergo kembang lebae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar pada Gak iso gendera. ngono lho. Anu, sesuk nek upacara, Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digerek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Bener. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Ah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan. Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara matane. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Jan. Waduh, Alah koyo Kemeruh. Kemeruh ra. Mas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener, Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi Oh, ya Kris. Teguh Wiyono. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki lho. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah ya, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekane kewareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi teg gak wis sapi teg. Pacitan. Oh.
Iya. Kok aku kayak krungu klothok-klothok kene apa to, Pak? Jene. Oh, kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Oh, joget kok klothok-klothok iki. Kuwi yo telaten mentok Ayo kuping. krungu. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokku Piye? mbiyen Piye? muni panas iki wong Piye? sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Terus Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Fakrak. Angger rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Nani ya, Cah. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. lah mergane Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora ana wis. Gila ya, Pak. Agene wong lanang nyedakno susu ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Nggih, biyen. Sing nom riyen lah mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku mbok wong kok akak. Mbokku ki ngongkon aku ling ngundang aku kok. Piye? Kalau ya ora kamu susur. Nah. Aku kok. Aku Kok aku kok. Gak aku. Apa kuwi karepe? Kok nasul kok. Wah, mbok. Oh, asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Wah, udan. oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Oh, Ayo. Jeng. Dicucukne le Sinden, mangan sinden, ayam madang panggang pangan. mau. Ayo. Weh. Nggih. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi nggih. kamerane. Pimpin saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan, Mas. Lian Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur Mangan kencur. kencur karo bayam. Wah, lelek-lelekan. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur kukur Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. sampun no. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga kali pancur. Heeh. Hetanisah kathah rezeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bu Kesi, yo selanjutnya. Monggo Bu Kesi. Nggih. Mangan cucur Mangan jujur. cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat kali pancur uripipun bagya mulya. Yo. Allahumma. Oh, kaya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian. Ayo. Liyane do mikir. Nah, Kentek ancur kowe engko mesti. aku Ayo. kono. Untuk padha. Nek sing keri dhewe Kowe ki mesti sing arep metune sik ngelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa kali pancur sembodo kang jina